Wah ini kalau ijazahi carane ilmu pas-pasan jadi kiai. Ini sanad sange kitab Bukhari, mungkin tak waca ana Bukhari sak hadis Muslim telung hadis. Wah bejajanan. Sengguri ra usah iri salah gak tau kok ngarep. Jadi iki pangeran kepengen bedano sing ngarep untuk bonus to. Sengguri untuk luberan mungkin terakhir untuk guri. Mergo waca guys, wong ngrungokno. Terus niki kalau ijazahi carane silsilah sing boten ideal. Maksudnya boten ideal itu kowe anggap wae wong beduwi diulang nabi terus ilmune terbatas, prilakune terbatas, tapi wis sah jadi penerusnya napa? Nabi. Jadi mau diulang papat, kadang limo, yo tambahne ora ono. Wis ngono wis swarga. Jadi niki iku kaifiah ilmu pas-pasan tetap mlebu napa? Swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massanna sadurrum sa'aw rabbahum munibina ilaihi summa idza azaqahum minhu rahmah. Summa idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqum minhum bi rabbihim yusyrikun. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Wa idza masalan enggal nalikane ngenehi utawa gepok ana sae manusa apa durun apa kerepotan e kufar Makkah sing dimaksud lasta mriki wong-wong kafir Mekah kena musibah apa sing ngenehi durun apa musibah isdah bener se kerepotan kerepotan utawa kepayahan utawa musibah dakau mongko padha donga sapa kufar Makkah donga robahum ing pangerane kufar Makkah. Maknanya wong nak lagi untuk musibah yang pengiran munibina terbalik kabeh maknanya rojiina gelem balik kabeh balik kabeh ilahi maring Allah Ta'ala duna wirihi raka liana Allah tapi summa idha azabohum mengkonuti nalikane ngijibna sopa Allah atau maringi rasa sopa Allah humeng kufar minhu sangking summa idha azabohum minhu mongkon uti narikane ngekei rasa to ngicipno sapa Allah Ta'ala hum ing kufar Allah maringno minhu kang ya saking apa maksude kabeh saking apa rahmatan utawa minhu khalid dadi gentine durin ya terserah kemawon nek maknane minhu niku tidak ge saking apa nek minhu batal ya minhu kang dadi gentine durin Allah maringi rahmatan ing rahmat misale bil matari kelawan udan. Idzan nalikane mengkono roh rasane rahmat farikun des kelompok minhu sanggeng kufar firok dihimpulan pengirani kufar yusyirikuna yang lakoni syirik sopok kufar akibatnya liak furu mengkopo dedeti kafir sopok kufar bima klan opo ay ataina kang pare ingsun ing kufar uridatin kersano biklan ikidawa apa tahdid apa tahdid maknanya tahdid itu ngancam nganggur daksing lulu nopo jarak jowis pokoknya ngonton Fatamat tau mongko seneng-seneng ngosiro kabeh. Mesti ning dunya ge seneng gak apa-apa paling sedih lho faso fatalamu. Mongko bakal ngerti sira kabeh akibat tamat tu ikum ing akibat seneng-seneng sira kabeh. Fi ku tetep ing dalam dawa faso fatalamu. Iltifatun utai iltifat. Utai ngaleh no takbir redaksi anil huibati sanging sobir koi. Mau kan ataina hum. Kan lagi hum. Mestinya kan fatamat tau fasofa ya'lamu tapi itu memiliki fasofa nama ta'lamu am anzalna utai am bimakna hamzatil ingkari karena aku makna hamzah ingkari am zalna onoto nurono ingsun alihi mengatasi wong akeh ketikane wa ta'ala mereka berperilaku syirik iku onoto aku nurono sultanan ing argumentasi atau ing hujah hujatan tegesi hujah wa kitaban dan ing kitab fahuwa mengkau tawi wong sing fahuwa yatakallam fahuwa mengkau tawi sultan iku yatakallamu iku iso ngomong apa sultan itu maknanya semua Quran kata sultan itu maknanya hujah argumentasi buatin sultan raja itu takal lumadala latin utawi takal lumadila latin sami kelawan omongan kang nunjukno bukti kebenaran. Kelawan omongan dilalah kang nunjukno kebenaran.
bima klan perkara kanu kang ana sapa wong akeh bihi klan maiku sirik nang lakoni sirik sapa wong akeh ya muruhum tegese kang merintah apa sultan sultan hujah gum wong akeh bilisroki kelawan sirik lah ora bakal ana satu argumentasi sing dadekno wong iku pantese nglakoni sirik. Jadi kabeh organ kita, kabeh fisik kita, kabeh akal kita mesti seneng pangeran. Maksudnya normalnya kurang ada yang ngongkon-ngongkon sih. Nyata nih, kalau sebutkan satu hadis ya. Kalau itu tak apa-apa dalam hadis ini. Sampai nak ngilangi mental sirik ya. Mental sirik itu mental menyekutukan Tuhan atau mempersekutukan Allah. Tuhan. Iku sampean delok teng hadis Mustad Ahmad. Iku kula sebut nang Nabi nak nyontokno ngeten. Sederhana sekali, gampang-gampang dicerna maksudnya sederhana. Wa inna ma masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi malihi min warikin au dhahabin. Faja'a la ya'malu wa yu'addi ulatahu ila ghairi sayyidi. Terus fa'ayyukum sarrohu ayyakuna abduhu kadalik. Fa'ayyukum sarrohu ayyakuna abduhu kadalik. Wa inna wa ta'ala rabbukum khalaqakum wa razaqakum. Terus Nabi ngendikan panjang lebar tentang masalah nafyu syirki. Apa menafikan kemungkinan kita beribadah demi zat selain Allah, demi orang lain atau demi zat selain apa. Misalnya ngeten kata Nabi mencontohkan gini, kamu mau enggak beli budak, kalau dulu itu budak atau cara sekarang ya beli TKI atau apa, beli TKW, mau enggak kalian tuh membeli budak pembantu, kamu beli itu dengan uang kamu sendiri, baik uang itu berupa emas maupun perak, dulu uang itu berupa dinar atau pokoknya dengan uang kamu sendiri, kemudian budak itu kemudian bekerja, lalu hasilnya dikasihkan sama orang lain. Jadi kamu yang beli, terus tuku budak ado-ado, jebule nyapu omahe wong atau bekerja untuk orang lain. Kamu mau enggak punya budak seperti itu? Kata orang-orang itu, ya enggak mau ya Rasulullah. Terus Nabi memberi contoh, kamu enggak mau kan budak kamu bekerja untuk orang lain, enggak mau ya Rasulullah. Begitu juga Tuhan yang ngasih rezeki itu Tuhan, Allah maksudnya. Sing ngekei duwe ya pangeran, sing ngekei hidayah pangeran, sing maringi kowe salat ya pangeran, sing maringi kowe iso zakat nganggo duwe ya pangeran. Kemudian kamu ngamal tidak demi apa? Pangeran. Makanya itu aneh. Kita punya uang ya min Allah, saya bisa ngaji ya min Allah, kowe entuk hidayah ya min Allah. Kemudian kamu melakukan itu tidak untuk Allah. Ini tentu logika yang salah. Makanya Allah mempertanyakan am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yusyrikun. Apa pernah saya mengizinkan mereka berargumentasi yang melegalkan sifat syirik? Artinya enggak pernah ada argumentasi yang melegalkan yang mengesahkan perilaku apa? Syirik. Itu jenis sultan. Sultan itu nanti di Quran mana apa? Hujatan apa? Hujah. Jadi saya ulang lagi ya. Makanya saya berkali-kali ya, hidup itu yang penting itu hujah. Ibadah, iktikaf, itu ya wong sakadari. Yang penting itu kowe di logika yang menjadikan hidup dengan Allah itu nyaman. Nyaman itu enak. Enak itu ya, pokoknya yang pengiran itu seneng. Itu seneng banget. Caranya piye? Caranya tadi misalnya kayak di duit, zakat, sembuh sedekah, fakir miskin, yakinlah bahwa uang itu milik Allah. Kowe iso zakat, iso sedekah yo kersane. Kemudian wong larat itu mbok kaya iku yo ora iso bales kowe karo larat bar-bar papan. Nah itu kan wis logika-logika ini mengarah bahwa kita semuanya ini harus lillahi ta'ala inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Caranya gimana ya dilatih dengan tadi kayak tadi. Bagaimana tersinggungnya kita kalau kita punya uang beli pembantu, kemudian pembantu ini bekerja untuk orang lain. Jadi itu dinatif. Itu terus tauhid ya, tauhid atau ikhlas itu bisa dilatih. Ya dilatih, pokoknya dilatih terus. Masyhur itu apa? Ulama-ulama itu melatih
melatih tauhid itu. Nabi tidak menyontohkan sampai seperti itu. Nopo, kamu membeli budak dengan uang kamu, kemudian budak itu bekerja untuk orang lain. Fa'ayyukum sarrahu ayyakuna 'abduka dzalik. Apa ada di antara kalian yang senang kalau budaknya atau pembantunya berperilaku seperti itu? Qalu la ya Rasulullah. Mereka menjawab, tidak mungkin kita senang punya budak yang melete atau ngawur seperti itu. Ya sudah, kamu itu yang bikin Allah, kemudian kamu menyembah selain Allah, itu kan aneh. Kamu punya uang dari Allah, punya macam-macam dari Allah, kemudian kamu beribadah demi selain Allah. Jadi itu supaya kita melatih Allah, melatih Allah ikhlas. Sehingga dari latihan ini kita menjadi janggal, janggal total, menolak total satu argumentasi. Wah, ini kalau ijazahi carane ilmu pas-pasan jadi kiai. Ini sanad sange kitab Bukhari, mungkin tak wacana ana Bukhari sak hadis Muslim telung hadis. Wah, bejajanan. Sing guri ra usah iri, salah gak tau kok ngarep. Jadi iki pangeran kepengin bedano sing ngarep untuk bonus to. Sing guri untuk lu. Untuk luberan mungkin terakhir untuk guri. Mergo wacana guys, wong ngrungokno. Terus niki kula ijazahi carane silsilah sing mboten ideal. Maksudnya mboten ideal niku kowe anggape wong bedui diulang nabi terus ilmune terbatas, prilakune terbatas, tapi wis sah jadi penerusnya napa? Nabi. Jadi mbok diulang papat, kadang limo, yo tambah nes ra ono. Wis ngono wis swarga. Dadi niki iku kaifiah ilmu pas-pasan tetep mlebu napa? Swarga. Niki kitab Bukhari, tengene kula niki halaman 22 nggih, tengene Kitabul Ilm. Hadatsana Abdu bin Yusuf qala hadatsana Lais. Lais niku alim-alim tiyang priyadi Imam Malik Lais bin Sa'ad. An Sa'id wa al-Maghburi, An Syarik bin Abdullah bin Namr, annahu sami'a Anas bin Malik yaqulu, "Bainama nahnu julusun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi masjid." Ketika kita duduk-duduk santai teng masjid, dakhala rajulun ala jamalin. Dakhala sowan sapa rajulun wong lanang ala jamalin ing atase numpak unta. Dadi untane digawa nganti teras masjid. Fa anakhu mongko jerumna sapa rajul hu ing nakah fil masjid ing dalem nyoro masjid. Dadi Nabi mulai dhisik dhewe umat kotak-kotak. Wong gawa unta sowan Nabi dilebokno masjid terus dilunggono ning masjid ora ning njaba. Kowe kuwe lho ngarepe kiai tenang. Beduwi-beduwi no. Suma akolahum mongkon ning nyancang sapa wong bedhui mau ing nakah ning jero masjid. Suma qolalahum, terus sahabat-sahabat ayyukum Muhammad, di sing jenenge Muhammad tenang jangkar dene ora kok Rasulullah, ayyukum Muhammad. Wa nabiyyu halu te kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mutajjid wong sing lugu santai ben adzhurun rahim antarane tengah-tengah sahabat. Nabi pas santai-santai teng kalian sahabat-sahabat ya santai mawon badhe salat santai-santai. Ketemu di bar sholat terus wiridan suwi buat Nabi santai-santai. Tapi aja terus ra wiridan. Mesti ra wiridan tapi eling pangeran aja kaya kowe ya ra wiridan ya ra eling. Kadang ngono. Aku niru Gus Bak atau wiridan aku eling pangeran terus oh gubrono. Aku jarang wiridan tapi eling. Anak kowe bengak-bengok ra eling tapi. Fakulna mongko matur kita dari sahabat hadar rajulul abyad. Jadi sahabat dia takut. Di jenenge Muhammad dari sahabat paling ganteng kok. Jadi sahabat aja guru. Hadar rajulul abyad al-muttaqi. Iya kok paling ganteng ra. Masyhur dari kaji Nabi sahabat nang alamat di jenenge Muhammad. Iku paling ganteng. Faqala lahu rajul. Ibnu Abdul Muthalib ke Muhammad sing Abdul Muthalib. Faqala lahu Nabi yo jadi kok ajab tuh kayo. Faqala rajul lin Nabi. Inni sa'iluka fa musaddidun 'alaika fil mas'alati fala tajid 'alayya fi nafsi. Muhammad aku pe takok terus rontok mangkelno. Sabar ya, Mun. Dadi ditenake takok rontok mangkelno. Maksudnya iku detail rontok mangkelno. Tapi aja lebokno ati fala tajid 'alayya fi nafsi. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sal amma badalaka yus ketakok kono sak karep-karepmu. Faqala as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka. Allahu arsalaka ilan nasi kullihim. Si aku takok atas nama Allah ya pangeran enam lan pangerane wong sedurunge kowe. Tenan, kowe diutus pangeran tenan. Gak sarap ta wis. Kok kowe takok aku, kowe Gus tenan. Ora aku nabine, lha kowe bodho tenan. Tapi nabine ya seneng. Kowe piye tenan.
Jawab Nabi faqala Allahumma nam yo tenang Nabi tenang. Ansyuduka billah. Allahu amaroka an usolliya as-shalawatil khamsa fil yaumi wal laila. Tenan kowe ngongkon salat wis dina ping 5. Nabi jawab, "Ya Allahumma na'am." Qala ansyuduka billah. Allahu amaroka an nasuma hadza syahra min sana. Tenan nak sak taun poso pisan. Nabi jawab, "Ya tenan." Ansyuduka billah. Allahu amaroka an na'khudha hadhihi shadaqah min aghniyaina fa naqsimaha 'ala fuqara'ina. Tenan pangeran ngongkon zakat diambil dari wong sugih terus dikakno fakir. Nabi jawab na'am. Terus faqala rajul ini sing penting ini kita eling-eling wae eling-eling wae anggere kowe entuk ilmu kowe kula kok mantep bener ya terus kowe gak salah paham. Kowe kudu yakin dadi delegasine pangeran min ahli jannah. Kudu yakin. Ora oleh ilmu kok gak yakin. Faqala rajul amantu bima ji'ta bihi wa ana rasulun man wara'i min qawli. Kula iman dengan apa yang jenengan bahwa dan kula minangka dadi delegasine tiyang setelah saya maksudnya ya minangka kula niki dadi dai diresmekno Nabi kula niki dadi dai niku jare Imam Bukhari ini di bab nonteng Kitabul Ilm bahwa seorang guru meneng diam dan muridnya memproklamirkan diri jadi dai kok gurune muni oke utawa na'am iku wis dadi dai lha kanjeng Nabi kuti dawuh di Imam bin Sa'labah kula niku siap. Dia ngomong dia mulai mau kan Nabi buat ngentikan urun na'am, na'am dia si ngomong terus si bedui si ngomong Nabi mau dawuh na'am na. Terus si bedui ini matur pulau ini iman baik jenengan dan siap menyampaikan ini pada orang-orang sehingga terkepanggil jenengan jeneng pulau ini di Imam bin Sa'labah ini tag yang di Kitab Bukhari. Mun iki rumakno tenan ben sampean iso dakwah teng desa-desa nyuwun. Terus niki yang wacana. Niki tak wacana Sahih Muslim. Niki yang versi kitab Sahih Muslim. Kuwi ini penting sangat nggih. Pokoke tahun baru niki ben kaya kena dadi dak iku gak kaya wong kharit. So, berat banget. Nah tenggene kitab niki tenggene kitab Sahih Muslim keterangannya malah nyang-nyangan mbek Kanjeng Nabi. Niki teng kitab niki halaman 31 derek bab Kitabul Iman. Hadatsana Abu Bakar bin Ishaq, hadatsana Affan, hadatsana Abu Hurairah, hadatsana Yahya bin Said an Abi Zur'an Abi Hurairah. Anna Arabian jaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah dilani ala amalin idza amiltuhu takhallul jannah. Iki jelas. Kanjeng Nabi kula wari ngamal atawa lakoni terus mlebu swarga. Jawab Nabi ya tak butuh wa la tusyriku fi syai'an. Kowe nyembah pangeran aja syirik waktu kimu salat, waktu adhi zakat al mafruḍah wa tasum Ramadan. Niki urip tenan kabeh. Kita tuntut terus nur. Jenset. Mosok. Lah kok di dhuwit kok kondang. Apa ilah? Walladzi nafsi biyadihi la azidu ala hadza syai'an abadan wala anqusu minhu. Mulih kula kula wacana ana sing tengene hadis Muslim pun kok ana mawon. Engko tak terusno ngaji tafsir kok ini kok ana mawon. Nyang-nyangane wong desa ning Kanjeng Nabi. Ketika dia tanya Islam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsu shalawatin fil yaumi wal laila. Pokoke sedina iku salat ping 5. Faqala hal alayya ghairuhunna? Apakah saya wajib melakukan selain 5 waktu niku? Jawab Nabi, la ora. Illa anta tawa kecuali ke niat salat sunat, tapi sing jelas liyane gak wajib. Niki hadis iki barokah banget, kok nyang-nyangan. Wa siyamu syahri Ramadan, nek wajib puasa Ramadan. Dinyang menek faqala hal aliya ghairuhu pas niku ora ana Ramadan liyane faqala la jar yo ora pokoke pas Ramadan tok sing wajib liyane iku sunat. Setiap nabi mengatakan kewajiban wong ku takok apakah ada kewajiban yang lain. Jawab tiyang niku jawab Rasulullah boten tiyang niku si bedhuwe tadi muni wallahi la azidu ala hadza wala anqusu minhu. Demi Tuhan kula ora bakal nambahi sing wajib. Pokoknya sholat ya pas atau kobiar atau badia Ramadan ya pas orang tahu sholat apa poso nopo sunat pokoknya pas kabeh. Tapi jawab Nabi niku mansar rohu ayang firo ilaron sidin ahil jannah fal yang fir ilah kena kepengen rohong yang lebih suwargo delok wong iki maksudnya sing islame pas. Pokoknya sholat fardu ya pas.
Ya mlane kula suwun sampeyan yen salat sunah kok kelakuan ora karo-karo. Tapi kaya jenengane kula-kula termasuk Islam sing pas. Terus iya alim niku macam-macam ana sing ngamen salat sunah tae jare kuwi ngiling-ngilingan nak fardhu nak rapati bener kok ditambeli be salat. Orang kaya-kaya ngalim yang jarang sholat sunnah. Kau khawatir orang mati. Cek kesel ya dari Islam kok amin sholat. Kadang-kadang imam masjid itu ya berlebihan. Mentang-mentang dari imam baru salam atau foto wiridan suwi rabar-bar. Tekan orang si bubar itu cek rabar-bar. Ini cara pula kesunatannya bagi imammu ya bubar mau. Tapi nak saya rotok pengurus masjid pantas-pantas ya. Ya gue isin barang yang bohong tapi nak kepen bubar gitu dia kita be pangeran gitu sebagai pakai dia pun dia tu solat tu ya fantasi tu belar di waktu aku infatitas solat dia bubar wae kerja mana cuma aja orang wiridan orang atau keseling pangeran tetap seling pangeran buat guru bawaan apa kasiro jadi coba orang awam nak orang wiridan itu seling pangeran dia tu keliru orang wiridan itu mana ni tetap seling pangeran tetap kerja dieling nopo pengiraan buat guru wahan nopo kasih.